wong lanang apa wong wedok? Hah? Kuwi lho, Dik. Jajane iki wong lanang ta wong wedok? Wong wedok mulai kaya wong lanang. Ini Dik, iki ana sing luwih buaya, ana sing luwih kepenak meneh. Heeh, iki lho. Iki tak gundhongke, Dik. Ayo Mas, tarik. Luwih sebar iki mau. Iya Mas, luwih sebar kok cuwek.